Mendak pindho slametan wong mati. Kuwi dienekne wong mati wis umur 2 taunan. Mula Lur, budaya iki ya budaya luhur. Slametane wujude piye? Ya padha karo wujude mendak pisan. Lah tata carane piye? Ya engko biasane digolekne dukun. Kon masrahne, dipasrahne niate apa, diujubne, enek sing ngarani dikajatne. Lah isen-isene biasane sadurunge asahan utawa slametane kuwi mau dimulai, biasane sing agamane Islam kuwi dienekne yasinan utawa tahlilan. Apik ora Lur ngono kuwi acarane, yasinan, tahlilan. Kan yo barang apik to Lur. Lah jenenge barang apik kan yo perlu dilestarekne to Lur. Lah nang kono ngiras-ngiros nglumpukne tangga teparo lan sanak famili. Ketara guyub rukun, nang kono iso jagongan bareng, rokokan bareng, mangan bareng, paling ndak ngibur keluargane sing kepaten utawa sing ditinggal mati. Lah ngono kuwi lho Lur, kan ya budaya apik. Mula Lur wong Jawa kuwi wijiwaja tegese wong luhur, turune wong luhur. Nganti enek wong Jawa kok nggak ngerti adat Jawa berarti kesuwen lek ora nang Jawa. Ngono ae Lur mikire ora usah angel-angel ya ben sing gelem ngenyangi ya ben ngenyangi, sing ora gelem ya wis sing penting ora saling maido. Soale kabeh mau gur sawang sinawang ngenyangi lakone dhewe-dhewe.